Paket. Nanti mamamu paket iki lho. Paket usaha. Usaha. Usaha opo, Cuk? Usaha. Paket. Paket usaha. Usaha. Usaha dodol bakso iku dah duduk. Iku pakete mamamu. Duduk saha, cak saha duduk. Maneh ngomong naon? Lampu neon. Kudu iki duduk lampu neon iki. Paket iki. Paket usaha. Usaha maneh. Tak bisa ngocak medunten. Bahasa naon eta? Loh. Cuk, eta kon. Nepi. Paman nepina tak aya di imah. Ima sopo maneng. Ima kono. Sing beli joan iku ah. Maneh ngomong naon sih? Ya wis, pakai paketmu wis tak ngerti aku.